Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa ta'ala la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abdullah wa rasulullah la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi mujahidin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, wa'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilaha illa anta ma 'alimtana innaka antal 'alimul hakim. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah Ridwan. Kita biasanya kalau Abdullah kenal dia tak lama. Ingin kalau nanti lagi ingin kasih tes saya tentang penolongan kita di atas kawasan itu. Semacam kita mengalihkan Bapak Ustaz Pak Sukati. Ingin kalau nanti lagi saya jamaah masjid di warga masyarakat Ejak semua satu negara itu. Bukit-bukit terkembang yang berada panjang besar, panjang kata jangan yang kami sayi, sehingga berhubung dapat sampai lari, selepang yang besar, dapat sampai karyarja lalu hubungan, boleh sampai alam dunia, yang berbeda untuk mengalami kira kami. Kalau kenakan tempat kapalan, tempat kawasan atau ibu istri. Monggo. Ikang Wedigo Rahmat Bintang Saputra supados mendidik mengelola tata adik-adik yang seharusnya masih mendapatkan kesejahteraan dari seorang ayah, kasihan dari seorang ibu. Ada kasih Allah, adik-adik yang harus berjuang dengan sendirinya tanpa dibantu orang tua. Mudah-mudahan Terima kasih.
Mbah Imam sinten? Imam Suwada. Imam Suwada. Suhada Suwada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyal islama bi ulumil ulama wa ahyal ummata bi nahdodil ulama. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala abdika wa nabiyika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qurrati ayunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda amma ba'd. Hadrotal kiram, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh ingkang tansah kawul takzimi, sakyo dumateng sedaya rencang-rencang angsor Fatayat Ibnu IPPNU ingkang kawula hormati, boten kasupen dumateng takmir masjid Imam Suwada nggih. Ingkang kawula hormati sumrambah dumateng para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat ingkang dhateng kinurmatan. Ngawuninganing endah etining swasana wonten ing wekdal dalu punika. Mboten wonten purwakaning atur kawula ingkang langkung endah kabiyarsa kejawi amung alhamdulillahirabbil alamin. Puji talah syukur mugi tetep kunjuk wonten kesetalem Allah Subhanahu wa taala ingkang karana sih kawelasan saha lumebering rahmat taufik sarta hidayahipun kita sedaya saged karaya-raya mbucal tempo ninggal negriya. Ninggal bondo lan rojo koyo saperlu angrawi majelis sholawat ing dalu punika kanthi kawontenan rahayu wilujeng kalis sambi kolo boten ateges perawan golek joko utawi dudo golek rondo ananging leres-leres nyupreh ridanipun Allah luru ilmu agama, ilmu ingkang saged kadamel sangu benjang
sowan dateng dalemipun moro. Sampun ngantuk, Bu? Ilmu ingkang saged kadamel sang genjang dateng dalemipun Allah ingkang zat moho kuwasa. Salawatullahi wasalamuhu mugi tetep kunjuk dumateng ngersa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng sedaya garwa putra tuwin para sahabatipun mugi-mugi kanthi kita sedaya nderek lampahipun. Mugi-mugi kita sedaya termasuk golongan umatipun Kanjeng Nabi ingkang berhak angsal syafaatipun. Sae kita menika tasih gesang wonten alam donya langkung-langkung benjang ing dalem yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, adik-adik sedaya ingkang kagungan kinurmatan. Ing salajengipun ing mriki kawula namung badhe maos shalawat nariyah. Sebab napa? Niki zaman sampun akhir. Kathah tiyang, kathah golongan sing berpendapat lek maca shalawat nariyah niku musyrik. Bahkan kula dhewe nate oleh selebaran, Bu. Ya sujune sing nemu aku. Sujune sing maca aku dadine rada aman. Kula nate oleh selebaran sing unine lek maca shalawat nariyah niku musyrik. Ya batin kula geblek ya geblek ning aja diduduh-duduhno. Lah pramila ing mriki kawula namung badhe mau shalawat nariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bil qatu wa tangfariju bil qurabu wa tuqda bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa yastasbal ghamamu bil karim wa ala ali wa sofihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi atatin kulli ma'lumilak. Allahumma duh Allah sholli mugi paring rahmat ta'zim panjenengan sholatan kelawan rahmat ta'zim temenan taman kang sampurno. Wa sholli lan mugi wa sallim lan mugi paring rubo keselamatan panjenengan salaman kelawan rubo keselamatan temenan taman kang sampurno. Sholawat salam ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Bu nggih, dadi shalawat nariyah menika namung nutur. Nutur pinten-pinten predikate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namung nutur sifate Kanjeng Nabi. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai predikat, mempunyai sifat allazi tanhalu bihil uqadu. Allazi rupane Kanjeng Nabi tanhalu kang bisa udar. Bihi sebab Kanjeng Nabi apa al-uqadu pira-pira keruwetan. Jadi sebab Kanjeng Nabi ruwete urip, ruwete golek sandang pangan, ruwete ngopeni anak niku diudari dening Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku namung contoh e, kula wae contoh sing rasional mawon, sing masuk akal mawon nggih. Biyen Bu nggih, Sayyidina Hamzah niku pamane Kanjeng Nabi, duwe anak wedok cilik. Lah, Sayyidina Ali pengen ngrumat. Selajeng Ja'far niku kakange Sayyidina Ali ya pengen ngrumat. Zaid bin Harisah ya pengen ngrumat. Wong telu ayel-ayelan. Lek jareke Sayyidina Ali ora bocah iki pokok kudu aku sing ngrumat. Lek jareke Ja'far ora iso pokok bocah iki kudu tak rumat. Semono uga Zaid bin Harisah. Ora iso gak iso bocah iki kudu tak rumat. Wong telu ayel-ayelan gak ana putuse. Akhirnya wong telu sepakat, ya wis lek ngono ayo saiki sowan yang Rasulullah. Lek sing mutusi Rasulullah aku lega. Ning lek sing mutusi utuk Rasulullah aku gak lila. Lah akhire wong telu budal sowan Kanjeng Nabi sing istilahe ngoten abang-abangan moto, Bu. Lek rumangsane Zaid, iki lek sing mutusi Kanjeng Nabi mesti aku sing menang. Lah semono uga rumangsane Sayyidina Ali, lek sing mutusi Rasulullah iki mesti aku sing menang. Semono uga rumangsane kakange sing jenenge Ja'far, iki lek sing mutusi Rasulullah mesti aku sing menang.
Akhirnya wong telu budal sowan dateng Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku lek mutusi lucu, Bu. Kanjeng Nabi niku lek mutusi beda karo awake dhewe lek mutusi perkara. Kanjeng Nabi nimbali Ja'far. Ya Ja'far, sabah ta khulqi wa khuluqi. Bu nuwun sewu nggih. Wong niku lek kapan dilem apike mesti seneng. Lek kapan dipai do eleke niku mesti pegel. Wong sak alam donya ngoten niku kabeh. Lah, Kanjeng Nabi. Niki mikir sasake ora kuat karo suaraku. Nggih. Lah, wong niku lek kapan dilem apike mesti seneng kok nggih. Lah Kanjeng Nabi niku dawuh tenggene Ja'far, "Ya Ja'far, sabakhna khalqi wa khuluqi." Ja'far, bentuk dan budi pekertimu persis dengan bentuk dan budi pekertiku. Lah, dilem Ja'far dilem ngoten niku, dilem bentuk karo budi pekertine mirip Kanjeng Nabi. Sing ngelem Kanjeng Nabi dhewe, saking senenge Ja'far niku ngadeg joget ora krasa. Sakit senengi. Lah selajeng Sayyidina Ali kalian Zaid penasaran. Zaid ditimbali. Zaid niku Bu nggih. Jenenge sahabat sing ditulis teng Al-Qur'an niku mek Zaid tok niku. Falamma qadha Zaidum minha wa qorong zawajnaka. Niku. Lah Kanjeng Nabi lek nimbali Zaid terus pundi? Zaid, anta habibullah wa habibur rasulih. Zaid, kamu adalah orang yang dicintai Allah dan dicintai Rasulnya. Jajal, jenengan bayang nih, wong dicintai Pak Lurah ya demene ora umum. Cedek dicintai Pak Camat ya rumah sana wis dhuwur. Lah niku apa nih? Dicintai Gusti Allah sing duwe swarga, sing duwe neraka. Dicintai Kanjeng Nabi sing nyafaati wong sealam donya. Akhirnya krumu ungkapan ngoten niku. Zaid seweneng ngadeg melu joget wong loro joget bareng. Lah niku lho nggih. Lah terus lajeng Sayyidina Ali penasaran ya. Lah Kanjeng Nabi nimbali Sayyidina Ali. Ya Ali, amatardo anta minni bimangzilati Harun min Musa. Ali, apakah kau tidak ridho kalau aku dan kamu seperti Nabi Harun dan Nabi Musa? Siro minangka Nabi Harune, ingsun minangka Nabi Musane. Lah krungu ungkapan ngoten Sayyidina Ali melu ngadeg wong telu joget bareng. Dadi hukum belum difonis, wong telu padha senenge. Beda kali hakim sakniki, Bu nggih. Wis hukum kadung difonis, malah grundel kabeh, tukaran kabeh. Lah niku Kanjeng Nabi, Allazi tanhalu bihil uqadu. Lah niku muga-muga awake dhewe kuwabeh iso nirana Kanjeng Nabi. Allahumma. Lah wonten malih, Bu nggih. Kanjeng Nabi niku nate ngirimno pemuda teng medan perang. Ngirimno pemuda teng medan perang. Lah, pemuda sing dikirimno teng medan perang niku dicekel karo wong kafir, ditangkap, dipenjara karo wong kafir. Bapake susah, Bu, duwe anak dipenjara kan susah, Bu, nggih. Duwe anak dipenjara susah. Akhire bapake si bocah sing dikirim perang kali Kanjeng Nabi niku wau sowan dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, anak kula sing jenengan kirim dados pasukan perang teng medan perang menika dicekel kali tiang kafir sakniki dipenjara. Tapi kula mireng tasik dereng dipejahi. Lah terus kula niki kados kedados pundi ya Rasulullah? Kanjeng Nabi dawuh, "Aksir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Sira ngekeh-ngekehno maca kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lah krana sahabat ku nggih santri biyen dikon maca diijazahi kon maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ya langsung diwaca ya terus diwaca ora kaya santri saiki ku oleh ijazah gur ditulis tok ora tau dilakoni niku langsung diwaca terus diwaca ngantes moh meh tengah wengi ngantos meh tengah wengi cara saiki jam 11 bengi niku wonten lawang tok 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 pak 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 lho kok ya suaranya anakku bareng dibuka tibake anake tenan lho nak kok sira nak kok awakmu nak
Nggih Pak, kula yakin niki mesti berkat dongane panjenengan. Oh iya pantes lanak, aku mau panjen sore suwan yang Rasulullah nglaporne awakmu. Aku karo Rasulullah kon maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lah lek aku maca urung mari kok sira wis balik nak. Loh, pantesan Pak nggih Pak, niki wau mantun salat isya niku sing jaga penjara tilem. Lah terus rantai sing nggih borgol kula niku kula utake kok kenek, kula medal Pak. Kula medal sing jaga tilem teng sandinge wonten untane. Kula buta wangsul Pak, lumayan Pak dipenjara oleh unta. Niku Allah ni tan halu bihil bil uqadu. Muga-muga awake dhewe kuwabe iso nirokno Rasulullah Allahumma. Muga-muga keruwetane awake dhewe diudari dening Allah lantaran awake dhewe maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Allazi tanhalu bihil uqadu. Terus watang fariju bihil qurabu. Watang fariju dadi bungah dadi seneng. Bihi sebab Kanjeng Nabi apa al-qurabu pira-pira kesusahan. Susah dadi seneng sebab Kanjeng Nabi. Muga-muga awake dhewe maca selawat dhateng Kanjeng Nabi kuwabeh dipun paringi ati sing seneng Allahumma. Allahumma. Watang fariju bihil qurabu. Nuwun sewu Bu Jabir nggih, Jabir. Jabir niku duwe bapak jeneng Abdullah. Lah, masyaallah Abdullah niku mati teng perang Uhud, mati teng perang Uhud, ninggali warisan utang. Jadi enggak ninggali warisan tanah, enggak ninggali warisan omah, tapi ninggali warisan apa Bu? Utang. Ninggali warisan utang kurma 30 wasak. Sak wasak niku suwidak sok, sak sok niku 2,5 kilo, berarti 2,5 kilo ping suwidak 150 kilo ping 30 patang ton setengah. Lah, jadi Abdullah bapak Jabir niku mati teng perang Uhud, dadi syuhada Uhud, ninggali warisan utang kurma 30 wasak. Kamangka Jabir niku duweni pekarangan kurma, Bu. Duweni pekarangan kurma kok umpama diunduh. Duweni pekarangan kurma sing meh panen, Bu, nggih. Tapi kok umpama diunduh kuwi enggak cukup dinggo nyaur utang bapake. Akhire Jabir sowan dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, inna waliti Abdullah ustusyida yaum Uhud wa alaihi dainun salasuna waskon min tamrin. Yektosipun bapak kula Abdullah ya Rasulullah nggadahi utang kurma 30 wasak. Lah, kula namung nggadahi pekarangan kurma sing meh panen, tapi kok umpama nggih nyaur utang bapak kula niku dereng cukup niku kula dos pundi Rasulullah? Oh iya iya Kanjeng Nabi, saiki di pekaranganmu. Oh teng mriku Rasulullah teng kidul lintas umpamane cara mriki. Lah Kanjeng Nabi kersa tindak teng pekarangane Jabir, ngubengi pekarangane Jabir. Ngubengi pekarangane Jabir karo didongani lek cara istilahe wong Jawa didukuni. Didukuni lek istilah santri dibarokai. Kanjeng Nabi mubeng nggih, mubeng tengene pekarangane Jabir diubengi karo didongani. Selajeng Kanjeng Nabi dawuh, "Wis Jabir, saiki ngongkono wong sing tukang unduh kurma." Tukang unduh napa, Bu? Kurma. Terus sing nagih utang bapakmu celuken kon rene kabeh kon nakri dhewe-dhewe. Lah, kurma diunduh, diunduh kurma diunduh terus diunduh, sing nagih hutang nakri kurma dhewe-dhewe, nakri kurma dhewe-dhewe ditakri terus. Lah, lek nakri wis mari, ning sing unduh sik urung mari. Lah niki lho barokah. Turahe pinten 20 wasak. Turah 3 ton. Lah, pramila muga-muga sing awake dhewe duwe utang kanthi barokah mau selawat awake dhewe utange lunas turahe kata Allahumma. Utange lunas turahe kata Allahumma. Lah niku watang fariju bihil ku purabu. Terus watu kedo bihil hawaiju. Watu kedo lan bakal den tekani. Bihi sebab Kanjeng Nabi waktu kudu pil hawa iju opo al hawa iju piro piro kebutuhan opo hawa iju piro piro kepinginan. Jadi niku sifatnya Kanjeng Nabi terkenal banget Pak Bu.
Kanjeng Nabi itu enggak ada sifat waktu kudu bil hawa iju wis terkenal banget sehingga Kanjeng Nabi mbiyen nate ketekan duit pirang-pirang kebo nate ketekan duit pirang-pirang kebo sehingga wa Abu Ubaidah teko Bahrain. Jadi duit disok tengah masjid Kuwabah, disok Kuwabah, sing duit cilik, duit cering, jenenge duit dirham, teko seloko, sing duit gede, duit teko mas, jenenge duit dinar, disok kabeh. Sahabat ngerti, paham kabeh. Sebab napa Kanjeng Nabi nggak ada sifat waktu kedabil hawa iju. Waktu kedabil hawa iju, akhirnya sahabat sing ngerti mau bodoh-bodoh keluar ngomongi kancane. Kang, sesuk jamaah subuh ya Kang. Sebab Kanjeng Nabi ketekan duwe akeh. Sesuk lara salat subuh, ora jamaah subuh, ora kumanan. Lho, lha kok iya toh? Lho, iya aku ro sing gawa Abu Baidah teko Bahrain. Oh, ya wis lek ngono kabeh kok tak omongane dulurku, kancaku kabeh diomongi getok tular. Lah akhire sak Madinah sing Islam jamaah kabeh. Masjide sek-sekan gak sedeng. Bareng Kanjeng Nabi salam, assalamualaikum, mari sholat salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Noleh yang guri, sek-sekan ora karuan, sing biasa gak tau ketok, manggen ngarep dewe. Nah, niku nggih, niku terus Kanjeng Nabi dawuh, hal ro'aitum bimaji Abi Ubaidah minal Bahrain wa umma'ul kasir. Apakah kamu tahu kedatangan Abu Ubaidah dari Bahrain dengan membawa uang yang banyak? Sahabat kuwabe jawab, arofna kulluna ya Rasulullah. Nggih Kanjeng Nabi, kami tahu semuanya. Ya wis sekarang bercita-citalah, maka akan tercapai cita-citamu. Didom kabeh duwite, Bu. Duwite didom kuwabe entek rijik. Sebab napa Kanjeng Nabi duweni sifat waktu kudabil hawa iju pemimpin sing nyukupi kebutuhane rakyat. Kuduk pemimpin sing kebutuhane pengin dicukupi rakyat. Didom kabeh dintekne kabeh. Lah, bareng dintekne kabeh iki lho jamaah zuhur ana wong mara saka papat sitok mara. Kanjeng Nabi, kula dereng kebagian. Ya ajen gak jamaah subuh gak kebagian ya. Lah niku. Lah, terus Kanjeng Nabi pripun nek mangsuli? Ya wis saiki utang nyang warung engko aku sing nyauri. Lah niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngoten niku. Dadi kok umpama enek uang sing berpendapat kok ngomong maca selawat niku hukume musyrik, ya maklumi saja atas gobloknya, nggih. Wong niku nutur napa sifate, nutur predikate Mbah Kanjeng Nabi. Terus selajengipun pripun, Bu? Watu nalu bihir roho ibu. Watu nalulan bakal den perkoleh bi sebab Kanjeng Nabi. Apa arroho ibu piro-piro cita-cita, piro-piro keinginan. Jadi keinginannya awak dhewe iso dikabul no Gusti Allah lantaran Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila muga-muga kanthi awak dhewe maca selawat sing duwe cita-cita kuwabeh dikabulne dening Allah. Allahumma amin. Sing duwe cita-cita dikabul oleh kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Biyen bu tak critani nggih. Biyen niku Kanjeng Nabi niku sifatnya lek enek wong duwe cita-cita mesti dibombong. Mesti dibombong, mesti dukung, mesti diewangi supaya tercapai cita-citanya. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini biar itu enak uang orang patek ganteng pengen duit bojo ayu jenenge julebib. Sinten Bu? Julebib niku uangnya orang patek ganteng pengen duit bojo ayu ya ngalor ngidul ora oleh. Akhirnya sowan karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niki wajah kula ya pas-pasan ngeten niki Rasulullah, tapi kula niki pengin duwe bojo ayu. Kula nggih pasrah panjenengan tulung padosno. Nggih. Ya Kanjeng Nabi, ya. Jadi Kanjeng Nabi duweni predikat watu nalu birroho ibu, siap saya carikan. Niku Rasulullah. Lek kiai sakniki, kuwi mbok yo ngilo. Kon ngilo dhisik. Kanjeng Nabi mboten siap saya carikan. Akhirnya sasaran niku Kanjeng Nabi melaku-melaku enek sahabat kok gagah gede dhuwur ganteng rupane putih irunge mbangir. Lagi cara umpama duwe anak wedok ngono ya mleset titik lah Bu. Akhirnya ditakoki. Sira duwe anak wedok? Gadah Kanjeng Nabi. Piye lek anakmu tak jaluk? Oh matur suwun Kanjeng Nabi.
Nah, dijaluk malah matur suwun sebab napa? Dikira arep digarwa Kanjeng Kanjeng Nabi, jebule salah alamat. Tapi ora kanggo aku lho. Lah terus kanggo sinten Kanjeng Nabi? Kanggo Julebet. Loh, aduh. Nasib kanggo Julebet. Kanggo Julebet wong sing elek niku wau. Waduh, lek ngoten kula sakniki tak matur tak musyawara kali Ibu Irin Kanjeng Nabi nggih. Oh ya wis tak anteni aja suwi-suwi lho ya. Akhirnya balik teko omah matur ibu-ibu, apa Pak eh? Aku mau cetuk Kanjeng Nabi, cetuk Rasulullah, ditakoi sira di anak wedok, tak jawab gadah. Ya bener to Pak eh? Terus saiki piye lek anake dhewe dijaluk Rasulullah? Waduh, alhamdulillah ketiban daru ngimpi apa Pak eh? Sik Bu aja demen dhisik Bu. Ora kanggo Rasulullah. Lah terus kanggo sapa Pak eh? Kanggo Julebet. Kanggo sinten Bu? Kanggo Julebet. Waduh. Ya lho Pak Ibu ya yo ngene iki lah. Pas nalika wong tuane rembukan, anake wedok niku lho krungu. Anake wedok krungu langsung mangsuli, Pak, Bu. Lah nopo? Teng nopo kok panjenengan mboten setuju lek kula pikantuk Julebet? Stilo se bapake. Lah iya lho, Nduk. Awakmu iki lek tak delok yo ayu. Ya memper lah gek Julebet ya kaya ngono aku ora tega. Lah, sing bocah niku nyauri. Kula mboten mandang Julebetnya, Pak. Saya tidak memandang Julebetnya, tapi perintah siapa itu? Perintahe Rasulullah. Sebab sing bocah niku nembe memahami ayat wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa mengikuti Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan yang agung. Saya tidak pandang Julebetnya, Pak. Kula mboten mandang Julebetnya, tapi pilih suamiku pilihan Rasulullah itulah yang saya idam-idamkan. Lah niku nggih, sebab napa jenenge sing bocah niki wau nembe memahami ayat wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Jadi di saat Allah sudah tidak baik, tidak boleh bagi laki-laki yang beriman, tidak boleh bagi perempuan yang beriman, apabila Allah dan Rasulnya sudah menentukan perkara, tidak boleh baginya menentukan pilihannya sendiri. Saya enggak pandang Julebetnya, Pak. Pilihan suami saya, pilihan Rasulullah itulah yang saya idolakan. Oh ya wis nduk lek kowe mantep sesuk aku tak suwan Rasulullah. Cara mriki ya nggih Pak, langkung cepet langkung saya Pak. Akhire bapake suwan Rasulullah. Nggih Kanjeng Nabi, niki anak kula sampun burun karo Julebet. Ya alhamdulillah paling sing ra oleh ya bapake. Lah terus mboten Rasulullah nimbali Julebet. Julebet ditimbali uluk-uluk teko. Julebet dawuh Rasulullah. Iki cewek sing kanggo sira wis ana anak iki lah saiki lah alhamdulillah Rasulullah nggih. Niki lek kula sing nembung jelas ora dikekne. Lah ya wis saiki sira duwe dhuwit ora? Awakmu duwe dhuwit apa ora? Damel apa ora mungkin yo lek duwe disiapne ya. Sebab uang ayu ki larang regane, tuku gelang, tuku kalung segede-gede. Oh nggih Rasulullah, siap niku sampun kula dangu kula siapaken. Akhirnya pasaran sumber mancing, pasaran Wage legi nggih. Pasaran legi Julebet nyang pasar sumber mancing lek cara kene. Milang-miling nyang tuku emas. Nek kono milang-miling mana gelang dan kalung yang pantas untuk istriku yang cantik. Lah, pas nalika milang-miling milih gelang milih kalung. Niku teng masjid niku krungu-krungu swara, "Khairullah! Khairullah! Kudanya Allah! Kudanya Allah! Khairullah!" Niku komando perang. Lah, Julebet atine malik. Wah, enek komando perang. Perang perintah Rasulullah. Ora mungkin takmir masjid ngongkon perang. Lah nikah nafsuku. Perintah Rasulullah harus diutamakan daripada nafsuku.
Akhire Jule Beb sing maune arep tinggi tuku gelang kalung, duwite enggak sida balik tinggi tuku pedang. Nah, tinggi tuku pedang mangkat perang manut komandone Rasulullah. Lah niki lho nggih Joko mbiyen. Banser mbiyen, santri mbiyen ngoten niku. Lah santri saiki wong kiyaine dhewe ora wani. Akhire budal perang, bareng budal perang Jule Beb mati. Jule Beb mati. Lah, Jule Beb mati. Lah terus mari kono, bareng mati pedange dijukuk karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi matur dawuh teng ngene wong wedok sing bakal bojone Jule Beb niku wau ngomong, "Nduk, saiki Jule Beb wis rabi." Lah. Loh, rabi kali sinten? Ya Rasulullah, karo widodari. Dalam arti Jule Beb dadi suha tak mati rabi karo widodari. Watu nalubir roho ibu pengen duwe bojo ayu langsung keturutan rabi karo widodari. Lah pedange nduk iki peken nduk wis gawenen minangka sira wis gelem ngenteni wis nggih tombo gelok pedange peken lumayan gak sida oleh bojo elek oleh pedange. Lah pedange niku yo larang jaman samonten Bu, unta sitok oleh pedang sitok. Ora sida oleh bojo elek oleh apa? Pedang alhamdulillah. Lah niku lho, watu nalubir roho ibu. Lah ngono lho. Jareke maca selawat nariyah kok musyrik. Kados wong selawat nariyah niku ya Allah, segala solusi daripada kesulitane awake dhewe. Sebab niku nutur karaktere, nutur predikate Kanjeng Nabi. Terus mending ngoten pripun, Bu? Wa husnul khawatimi. Lah niku penting nggih. Wa husnul khawatimi. Dadi lantaran Rasulullah iso ndadekne husnul khotimah. Nuwun sewu, Bu nggih. Kanjeng Nabi dakwah nggih. Kanjeng Nabi dakwah awake dhewe ngibadah termasuk awake dhewe selawatan niki tujuane supaya husnul khotimah. Muga-muga kabeh husnul khotimah. Muga-muga kabeh husnul khotimah. Kanjeng Nabi niku duwe tangga Bu Yahudi. Kanjeng Nabi duwe tangga Yahudi, anak Yahudi. Lah, nanging sing anake niku sing anak bocah nem niku senengane ewang-ewang Kanjeng Nabi, ewang-ewang yo kerja-kerja, rewang tenaga ngoten niku. Kan biasa lare nem senengane rewang-rewang kan biasa. Lah, bocah sing nem niku lara Bu. Lara nemen. Anake wong Yahudi, anake Yahudi niku lara nemen. Loro sing lam yurja sifauhu, loro sing ora kena diarep-arep marine. Lah niku masyaallah nggih, Kanjeng Nabi iyadatul marid ngendhai wong loro. Lah niki lho Bu nggih, nuwun sewu nggih. Akhlaknya Rasulullah yang hampir punah. Akhlake Kanjeng Nabi sing hampir punah adalah iyadatul marid ngendhai wong loro niku saiki wis padha aras-arasen. Sebab napa ngendhaki wong lara lek ora nggo watul-atul isin ning ora enek asul-asule. Padahal itu akhlake Rasulullah. Rasulullah itu iyadatul marid ngendhaki wong lara. Bareng ngendhaki wong lara ngendhaki bocah sing lara niku wau, nggih. Bocah sing lara ditalken kali Kanjeng Nabi, Bu, ditalken. Ya gak tolah-toleh wong bapak Yahudi. Gak tolah-toleh langsung, "Ya gulam, kul La ilaha illallah." Lah bocah niku wedi, Bu. Wajahe wedi. Selajeng noleh teng ngene bapake. Seolah-olah dia minta izin, "Bolehkah saya mengucapkan apa yang diucapkan Muhammad?" Noleh tok bapake paham. Langsung nyauri spontan, "Atik Muhammada, manuta Muhammad." Atek Muhammad, manuta Muhammad. Sakjane wong Yahudi niku ya ngerti, Bu. Lek agama sing paling bener niku agama Islam jane ngerti. Masih wong Nasrani niku jane ya ngerti lek agama sing paling bener agama Islam. Ning kok ora gelem mbuk Islam ya kadung ben minggu oleh dhuwit. Lah niku ngoten. Bapake langsung atek Muhammad, manuta Muhammad spontan bocah ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sepuntan bocah mati husnul khotimah. Pramila awake dhewe muga-muga kuwabeh pinaringan husnul khotimah. Allahumma amin. Allahumma amin. Wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim. Wa yustasqalan den suwuni siraman
opo algomamu piro-piro mendung biwaji kelawan wajahi Kanjeng Nabi Al-Karimi Kang Mulyo. Jadi nuwun sewu niku critane ngeten Bu nggih. Biyen teng Madinah niku nate kemarau panjang. Ketiga dawa. Lah, bareng ketiga dawa para sahabat kuwi wong-wong gak seronto. Pas nalika Kanjeng Nabi khutbah Jumat niku wadul teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, halakatil amwal wal iyal li adamil mator. Rasulullah niki dangu mboten udan, hancur rumah tangga, hancur keluarga, hancur harta benda karena tidak ada hujan. Nggih pramila kula nyuwun Rasulullah jenengan dongakno nyuwun udan ngoten lah kersane rada sae. Lah, Kanjeng Nabi langsung donga. Angzil alaina mator ya Allah, aghisna aghisna aghisna. Kanjeng Nabi lek ndonga tangan urung medun. Mendung bengkolong-bengkolong, bledek ngampar-ngampar. Jumatan urung mari, udan deres. Terus udan tuwuh terus ngampe seminggu dongane Kanjeng Nabi kemanden. Dongane Kanjeng Nabi kemanden, ngampe Jumat datang, Jumat ngarep ora terang, akhirnya ya banjir teng Madinah. Akhirnya banjir teng Madinah, tanahi tanah lapang. Tanah lapang akhirnya bladu. Akhirnya pas Jumatan Kanjeng Nabi khotbah, ya ana sahabat sing matur, Rasulullah sampun ngene iki sampun mriki kekatan udan. Sampun jenengan nyuwun terang. Kanjeng Nabi ngangkat tangan, hawalaina la alaina. Hawalaina la alaina Gusti, udane teng kiwa tengen mriki mawon, mriki sampun kewareken udan. Kanjeng Nabi lek ndongol tangane urung mudhun. Udan sumiyak kabeh langsung terang. Lah niki lho Bu nggih, niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga awake dhewe bedina selawatan iso nerokno tingkah lakune Kanjeng Nabi. Shalawat salam wa ala alihi muga tetep ing ngatasé kawula regane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabati Kanjeng Nabi. Fikuli lamhatin in dalam saben-saben sak kedepe meripat wa nafasin la'an bekan bikuli adati maklumin kelawan saben-saben perkara sing kang sampun maklum laka kaduwe panjenengan. Lah niku intine shalawat nariyah. Mugi-mugi awake dhewe kuwabeh oleh syafaat Kanjeng Nabi. Allahumma mekaten kersane kula aturaken mugi-mugi wonten ginolan manfaat. Dipun lan mugi-mugi saged ndadosaken kemantepan kita maos shalawat. Kalau akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.